ora tak arani. Sing alon mawon nggih. Heh? Sing alon. Sing piye? Alon. Yo yo. Kupinge krungu ora sih. Suaramu lho sing ra cetha. Sing alon mawon, Pak. Ah, nek ngono penak kok. Alon nggih. Ya. Ngono kuwi dadine ora krungu kok ya. Iya. Ampun aku nek omong tak saruk-saruk ngono kowe ora krungu. Heeh. Nggih, kadung tresna nggih. Apa? Wi ra krungu meneh. Kadung tresna. Oh ya, ya. Yo, iki mau wis aku wis teratapane, Pak. Saya izin turun. Perut saya sakit. Kena ngapa? Kepozo. Pozo ne. Sik dilit-dilit iki dicopot ya. Ah, uluh kowe karepmu kowe. Wes. Kowe. Ayo, mau duntalke tating. Ora apa-apa. Kepozo karo kepesing. Sedelit wae mau pangane saiki lek gebelet mending mau, Pak. Elisa, Ndemel pripun? kepuyo kena disebut ning nek sing siji kuwi aja disebut. Pareng. Ora pareng. Oh iya, ning di ngarepe piyayake ngapura. aja nyebut kepesing. Nggih. Kuwi saru. Saru. Heeh. Tapi niku asli. Asline ya pancen kebelet ngono. Ning nek nang wong Jawa le nembung arene ndi sa? Ajen wonten wingking. Iya ya. Ora kepesing. Nek sorry. Kewingking kuwi wis komplit ya. Komplit. Ya wis sak nguzuwe, sak ngisinge. Ya sesuk tak ngomong ngono. Sak aduse barang. Iya, ya barang. Bocah ora dong. Lek ku ngajari basa Jawa nganti sirahku arep jebluk-jebluk kono. Ya. Biyen iki ya mung nyinden biasa ning saiki bareng wis gelem ngomong malah ya luar biasa dadine. Heeh. Nggih niki wonten Sontonazan, tenazan kazeng banget nggih. Ae lho, apa stasiun Tonayan ID kae. Yo. Penggemar-penggemarmu kae. Tenazan. Yo. Kowe disediani. Tenazan. Hah? Tenazan. Tenazan. Tenazan yo. Yo tenazan. Yo ning kene ngono ngomongnya. Reraklite to mau? Piye meniki? Nah ning kene ngomongnya sontonazan, tenazan. Gazeng. Dadi yene tidak di Z. Gazeng. Ngono. Lah nek sindene ayu-ayu tenan Dadi nek sindene kepoyo ya. asu-asu. Iya, azu pancen azu. Aku azu. Nek kowe ora nganggo Z, bagus tetep bagus. Nek aku azu. Bagus. Ya ora, mong ye sing nganggo ye Z kuwi ngono lho. Oh, ciri khasé kene. Iya. Gasi. Ndakan, ndakan ngono. Aku mau ajar ndakan. Ndakan, azali bokan, Pak, Bu. Ngono. Azali, azao. Sureti aku nek. Cerdasmu mergo kowe iki gampang. Kancane do nyinden kowe mlaku-mlaku. Ngerti priksa omongane kene. Lah ya aku golek pangan kok. Lah iya. Klete iso ngerti macem-macem iki mau kok. Dadi Ah. ngerti petos, tempe atos. Iki senerek, ngerti dodol senerek. Iki sego kacang kacang merah. Oh, kacang Enak merah. iki sego kene Jowan. Oh. Terus mau kopine, kopi lemah abang, kuwi asli gaweane wong kene. Tadi kuwi anak-anake petani kopi. Oh. Ngono, pinter kuwi cah nom-nom saiki cerdas-cerdas. Dadi digawe didodolke online ngono. Iya. Soale kopi macam-macam Pak Seno. Iki kowe ngomong kecut iki jan ra ngerti kopi pancene desa. Sapa sing desa? Ya kowe panjenenganipun niku. Aku ngertine kopi kapal feri kuwi apa minang? Kopi kapal feri, kapal api. Ah iya. Nah iki kopine ora, carane beda, ana jenenge V60. Wah, jenenge nganggo kafe-kafe ngono. Elok tenan kuwi jan ling gawe tenanan. Nek pancen kopine beda-beda, nek kopi kuwi ning cedake ning nggon pas apa cerak cabe, mengko kopine rada pedes. Nek cerak bawang kok kopine ana rasa min-mine ngono. Oh. Makane khas ngono ning Berarti nek lemah nganggur- abang kono. Nek cedak wit karet ngono kopine mesti kelet kae ya. Ya bener. Sesuk nggo kowe wae. Ben kesel ngombe kopi. Iya Men toh? cangkeme ra iso ngono. Mergo kraket ayo aneh-aneh. So, bapak-bapak, ibu-ibu mungkin mriki ampun kesupen nggawa serandal kalih pazo nggih. Mangke
Sentongipun ampun kesupen di sosi. Di sosi apa? Di kunci. Oh. Ora kowe kok iso omongan kaya ngono kuwi mau oleh belajar nen. Ya nang ngendi-ngendi kok. Dolan. Mlaku-mlaku sedina kok iso bahasa sosi barang. Di sosi. Ya, di sosi. Ya, keprige ya ana ta keprige ya maning boke maning niki ya maning ngono. Oh. Ya. Bahasane azali ngono. Bahasane mek kaya ngulon-ngulon Banyumasan ya. Iya. Apa? Azali boke ngono. Apa kuwi artine? Azali ki piye ya tenanan ngono ketoke. Oh. Azali azao ngono jawabe. Azao ki apa? Ya jawabe azali kuwi. Azali bokep ngono kuwi kon azao ngono. Lucu nang kene. Azali bokep. Azao. Wah, sesuk tekan omah bojoku arep tak takoni. Asali, Bu. Ra iso. Ya wis. Iso. Iki nonton Wazang. Ngono. Mantep ning kene nganggo yete nganggo Z. Wazang. Iya. Ya ora apa-apa. Karang ya ciri khase dhewe-dhewe. Ciri khas. Ya. Gazeng pokoke. Apa? Gazeng. Gazeng. Iya, gazeng. Kowe didhawuhi nyekar podang kuning zeret ireng. Zeret ireng. Mangga. Nggih. Nadyan wujuh temong paksi. Bawane gagrag kene. Nadyan wujuh temong paksi. Untuk set ese berarti nadyan. Nadyan. Nek ese biasa. Oh, wujuh temong paksi. Iki yang perlu diapresiasi Pak Seno. Apa? Soalnya ning kene wayangan wani nangkap Pak Seno kuwi urunan berdikari dari kabeh memang urunan wargane cacah 700 sekian dusun Sontonayan kene urunan. Jadi culo rawel nggo nangkap Pak Seno. Ya. Berarti umumno sisan sa. Piye? Omongno karo masyarakat sesuk taun ngarep le urunan diundak. Diundakake. Culo rawel pokok men dongake wae ben pokok men subur kabeh laris sapa sing didol ngono dadi sesuk mundak ya ora culo rawel ngono tetep Pak Seno pokoke ya. Mbakone ya tambah apik. Amin. Kene iki oke-oke mbako. Mbako. Iya. Alus manis tur merak ati. Lah iki wangune Mas iki sing do rawuh iki saka Wanakasian iki telat. Lah babe pada yang terhormat Mbak Cangkik dari paguyuban kanca nonton Pemburu Sena Wanakasian badhe nyuwun lagu Pepeling. Lho. Pepeling wis mau. Heeh, ya engko diaturake. Liyane iki sing nyuwun sing nyekar Mbak Tatin. Oh ya matur nuwun. Iki dikeke kene engko ndak Tatin takon. Entuke apa Pak kuwi? Entuke rokok. Rokok. Rokok di sisan dipangan. Alus manis tur merak ati. Tatin tok kok ngerokok, ndek biasa udut kok. Oh iya, ning mrene Nek ngomah ki udut lintingan. Waduh, nganggo mbako. Wah iya kok. Dine menyan barang. Wis digawe. Serem. Ngupul. Wajan gento tenan ya. Aku arep belajar sesuk karo Mbak Tatin. Aja belajar dadi wong kaya ngono, belajar dadi wong alus wae. Kenapa kudu alus? Ya wong wedok ki nggon alus, nggon tata krama. Kudune ngono ya. Nganggo sandangan Jawa lili ngadeg ya ora begijikan kaya ngono kuwi. Alus. Ya iki mergo ben ra adem ngono lho. Dadi ya rada digoyang-goyang sithik ngono. Kaya wong edian malah kuwi. Goyang-goyang sithik sing ngadeg sing jejeg. Jejeg.
Wis cecek iki ne kaya upacara wae. Wasawenggon kula lana goleki si podang kuning neno ibu bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo matur suwun esuk awan ning omah ya esuk awan ning omah wis ora krasa luyuran anggoleki sing tak sayang mumpung miterang goleki ora krasa esuk nganti wengi
Tange Zulimbo. Njur kok bahasamu kok njur cara kene ora zu Tange Zulimbo. Nggih. Ya wis matur suwun. Ya. Wis kepareng nenggar Fodang Suning. Kok njur suning ora. Matur nuwun Mbak Elisa. Ya iki pamundutan. Oh iki sing mau sing nyuwun pepeling saka pepundhanu kanca-kanca saka Wana Kasian. Wana Kasian. Ya wis kono, Wana Saba kono. Ya. Matur suwun. Ya gentenan Mbak Tatin. Ya jumeneng Mbak. Ya. Kok wis ora jejer loro karo buta kiwa buta tengen iki diwehi ngati-ati. Andel ora. Suarane mak jeluk ngono kok. Iya. Sinden berbobot ya ngelmune bobote awak. Oh. Monggo. Nggih. Nembang apa? Pamundutan iki mau arep aturi apa? Lah napa? Ha iki pepeling kok. Pepeling sampun. Ya wis arep ijoli apa? Iki saka anu lho penggemarmu Wana Kasian kono. Nggih. Kadung tresna napa lali janjine napa sesideman? Iki nggo sapa? Nyo Mbak Nyo. Iki do ngopo ya malah wong. Kok nembang kok malah do urung-urungan duit. Puyer. Hah? Puyer. Oh alah. Iya, ana sing mumet sajae. Anik. Ya ora apa-apa. Ya Tin, ya. Manut kowe senengane apa? Terserah, ora tak arani. Sing alon mawon nggih. Heh? Sing alon. Sing piye? Alon. Yo ya. Kupinge krungu ora sih. Suaramu lho sing ra cetha. Sing alon mawon, Pak. Ah, nek ngono penak kok. Alon nggih. Ya. Ngono kuwi dadine ora krungu kok ya. Iya. Ampun aku nek omong tak saruk-saruk ngono kowe ora krungu. Heeh. Nggih, kadung tresna nggih. Apa? Wi ra krungu meneh. Kadung tresna. Oh ya, ya. Heeh. Heeh. Kledung tresna. Kledung ki desa kok. Kadung tresna no. Ya. Diaturake, mangga. Rina wangi dadi ati Mawawan kok ora melu nyinden ngopo kowe? mboten dijatah. Ora dijatah piye maksude? Maksudnya kan sakniki nek awan dijadwal siapa dan siapa. Saya enggak dijatah. Ya nek kancane nyambut gawe iki mbangane teturon luwung dandan melu nyambut gawe. Saya nabuh kok tadi. Wih, Cuk bayaran ora ya? kowe mau nabuh kok? Nggih. Nyaron? Nggih. Oh, tak tambahi 20 sesuk. Iya. Tekan 9 lho mau yen. Ning apa? Le nyaron. Tekan patet 9. Nggih. Wis ora apa-apa. Selawe. Mun ndek 5000. 1000 iki wis apik mbangane kowe becak. Wong wadon kok becak ora. Tanpa Kayung yun marang slirane neno tansah gumawanging netra jero ati kadung tresna tan liya hangmo
Makane lho ik semene iki. Tonjo to gedhe ora? Niku napa ya, Pak? Gangsir. Tak kira orang-orang. Orang-orang kok ngono kok orang-orang ora. Oh, dicekel nganune kok ya. Ya kuwi teko neh. Akeh ya kene iki, Mak. Merbabu gedhe meneh no. Wah iki putul. Ya, wah. Macem-macem, heeh. Wis dipangan wondon tek pira kuwi bisa. Satemah lara as mara ya nano neno monggo ya lamat wus katon tejane yen
pokoke diurutke. Sisan gawe iki gandeng malam kedua. Ya. Sesuk awak dhewe wis nyuwun pamit. Sindene dikon kabeh sisan. Ya. Aja ning keng cicir. Ya. Saiki sapa? Ani karo Prastiwi. Oh iya. Ayo, sing siji gedhe dhuwur, sing siji kaya liliput. Heeh. Wis ben apa-apa. Ya. Ayo nih karo Mbak Yumu. Ya. Dimong. Halo Ibu. Karo ibumu kuwi meneng-meneng. Buyer endasku. Ayo ndase tinggal. Rasah digawa. Mulai ngono apa? Umat meneh vertigone. Heeh. Hah? Wah, Ki mau buyer. Ora sok aneh-aneh ora. Sesuk nek vertigone rong mari iki nek rong dina rong bengi rasa melu. Tenan lho sesuk melu. Besok izin berarti. Sing kapan? Sing teng Paraan. Nanti petarangan. Ora apa-apa, ora masalah. Iya. Ya, ndak malah lara aku ki mesake. Kowe ki tak eman-eman nek. Jake arep tuwa dhewe ning desa dinggo gajul-gajulan. Mesake ora. Ayo Yai loro arep nembang apa? Wah. Manut kowe aku. Ya, ya. Apa-apa? Lali janji. Apa? Ngewohke to kowe? Apa? Manut Ibu. Lali janji. Lali janjine napa kembang rawe manut. Lali janjine. Dibawani kowe sing bawa, kowe sing joget mengani. Pak. Geser gelasnya ndak tumpah. Ndak kepancal ndase rada-rada. Ayo kaya aku kok. Ayo Mbak Yuku kok dadi lara kae suarane isih atos. Heeh. Iya. Dina Minggu kang tak anti Nek carane buah-buahan semangka dijajarke talok. Ah iya. Napa Pak? Ayo kowe gedhe banget. Semangka dijajarke apa buah talok sing cilik nyenil. Heeh. Mosok kula gedhe mboten to, Pak? Oh gedhe kok. Tinamune Jaket dadi loro. jenengan iki jan. Ngaya Masa kok sindenku kae kok arep gawe heboh terus. Iya. Cepul mong lali jan dine Anane pi hanane pijer maya pinter golek kabura alasan pintar golek alasan ngandaran ngandar-andar angen dukur aku wis ora Masa juga
Iki jarene mumet kok begijikan ki ngopo? Pengen nih. Kok main joget kok pengen ora. Pengen nek krungu gamelan. Gatel ya, Bu? Gatel. Gatel. Nggo kukurna to, Nak? Apa krungu gamelan kok pengen joget? Aku iki aja kok krungu gamelan. Pro gamelan di momot truk kowe joget kok. Iya. Rasan joget ngono nek mumet aku cilaka lho. Tapi ya. Dadak mrisake. Ya ora apa-apa juragan kok. Wingi tak mrisake ya ora kebeneran. Ngono dokter hewan. Malah ditakoni, niki cempene gerah napa? Ayo dikira wedhus malah. Ora apa-apa. Cilik kok sakane. Yo. Jancane kowe neng aku sajak nyupiyani atiku sujane kowe gandeng karo Dendi nak ngonamu karo aku. Romansaku pancen kan angel kandan-kandanane iki sing tuwa. Iya, mau kon medun muni, aku mumet e. Bareng saiki begijikan. Sirahe barang diduru sirahe ani. Iya. Nah, ane we joget ndak jeneng ngono ki bokonge iso wangun. Nek iki nggonku kaya bebek kowe malah. Apa rimadeg ming nelek cret apa. Ora apa-apa aku dinyek kulino kok. Ora apa-apa. Iya. Ya wis cocok tak catet kowe nek petarangan izin to. Jin. Ayo nek rong bengi sedina iki abot fisike kudu. Nek kowe mumet malah lara malah. Jeneng kowe wong aku mati. Ya ora kok ya iki kowe iki. Aja, Bu. Aja kaya ngono to omongane iku. Aja mati sik, Bu. Lah ngopo? Kowe sik wae. Yo. Aku rong meteng kok andang mati. Oh, ane wae ndek bojo rong meteng-meteng kok. Heeh. Mergo goblok bojoku kuwi ora iso meteng. Edian. Sinden kowe edian. Ya ora apa-apa kaya wajan parah tenane. Lajeng nunut to, Pak? Nunut. Nunut sapa? Kali Pak Santoso. Wah, aku iki geleng glenas-glenes. Nyemelan. Wah, nek iki langsung dadi no. Napa nggih, Bu? Iki. Ganas iki. Kok sajake ganas priye, Bu? Ganas. Wong ketoke kok alusan lho, Bu. Aku pengen jajal sik alusan ngoten lho, Bu. Ya coba jajal kene. Kok jadi tawa-tawake. Kaya apa wae ora. Yo, mangga. Jancane kowe nek gelagatmu
Gliyer. Iki tak urus iki. Jane jendhek musikil iki ana pira? Iki sing jenenge jempol mengsle. Jendhek musikil iki ana pira? Kudune kaos kaki iki genep. Jendhek iki sing dileboni iki ana 5. Aku kok selip siji. Ora siji, Bu. Mengsle. Oh, mengsle. Mbok iki kok jempol ya. Jebul jempol iki ya ana sing mengsle to, Bu? Ana. Padha ngene dalange sok mengsle. Delok sik, delok madhep rene. Nyo. Oh, gak. Mau kok kaya ana sing ora klebon siji. Wis tak lebokke nek. Oh iya. Mbok didelokke so nek ora ngawur ora. Jendike digrayahi, dilebokke ning nggon kaos kaki dipaske. Ana sing kurang weruh-weruhe ngono. Oh iya weruh. Mas paling kendangi, Mas. Yo, ayo, Bu. Kon ngopo nek Mrono karo joget. ya ke ngarep. Ibu sih. Matur nuwun. Wes le, mumet e sirahe. Ayo, rumah aku. Iya, ning ya pancen. Yo, pesinden penari kudu ngono kuwi. Nek gamelane isih muni, kuwi dheweke ora kena meneng, berarti pementasan itu masih ada. Iya, ora kok sak kepenake dhewe gamelane isih muni kok wis meneng, kuwi jenenge urung anu soalé. Jenenge profesional. Iya. Nek ora ngono kuwi tegese urung anu kok. Sing marahi sinden dadi tresnani ya ngono kuwi. Iya. Sinden ki begitu ngedep gamelan ki wis kudu meneng. Engko gamelan muni wis kudu joget atine men trasa seneng. Ya, mergane nek ora ngono tegese ora profesional. Sinden ngedep gamelan kok atine sedih kuwi ora bakal iso keluar dengan nek nembang ora bakal iso tekan ati. Mergane nek gamelane isih muni iki tetep kudu gelem joget. Wes ya Seno. Wes. Wis jeneng sinden profesional ki wis. Wong tuwaku dolanan. Ya iso gawe seneng atiku. Senengku raja macam. Waduh nganti mengguk aku. Mergo guyu ya iya. Ya di cincandet semene sik ya nak. Ya mengko gara-gara dia lanjut iya diterusake. Ayo mak tak derekake. Ayo nggir. Ya bawani sik. Kepujaning ati. Nyidam sari. Mijil saka Klaten daleme Klaten. Ya. Mangga, Mbah. Nggih, wilujeng dalu Pak Seno. Wilujeng dalu Mbak Ria lho. Piyai putri iki nek ngene iki ketok aluse. Monggo Mbak Ria. Nggih. Wilujeng dalu Pak Sena. Suwe-suwe suarane entek. Napa? Lah pripun? Mboten pripun-pripun. Napa njaluk sing galak?
Mbah wis galak wis komplit niki sinden kula niku wis kaya memedi kabeh. Iya, galak kabeh saya nek le mbayar kurang, wah. Kurang 5.000 le ngoncet tenanan. Ya ora apa-apa ya, Mak. Mangga. Ben kula niku golek sing anu kok, sing galak-galak wis disediani werna-werna niku. Arep model sing kepripun? Iya. Macem-macem sindene awake dhewe ya, Mak. Wis pokoke galak kabeh. Apa bakmi we tanpa bayar wis pokoke gendele kacang-kacangan. Iya, ngerti-ngerti aku ditagih 800.000, ora masalah. Ora masalah. Aming 800 ki apa? Sesuk do mangan neh nek isih buka. Iya. Ha genah wis tutup. Iya. Yo. Duh wong bagus. Bebujaning ati. Anu Kaya ngene wong nandang asmara apa to awakku dewe malah nyilih cangkemku malah. Ya ora apa-apa. Wis arep ngira-kira. Duh dewa jawataku Walah. sono mering wak mami Pepujaning ati pepujaning Mboten niku kok. arep tak apusi saka ngarep meneh. Besok kapan katekan jejer lan wong bagus. ya swara gedhe lho niki Mbah. Umpamakna nahkoda tanpa celana. napa niku? Mboten kok, mboten. Kula nek ora karo sinden kula dhewe niku sok ragu-ragu. Iya. Mboten sah ragu-ragu. Ah, ora. Biasa mawon. Ah, ora iso. Moh kula kok. Bar kapusan nek kula niku. Kapusan apa niku? Mboten napa-napa. Sapa sing limuni? Ayu mesti. Ana tanpa prau sasat darat den pepetri nyedam sari monggo Mbak. Umpama sliramu sakra
Monggo. Ria Pamungkas saka Klaten no. Iya. Wis kepareng ngaturake pamundutan saka panjenengane Bapak ingkang nyuwun ya kuwi Pak Sudiyo. Oh, Pak Sudiyo. Pak Sudiyo iki ya kadang kala ya sok ora sudi barang. Iya. Pak Sudiyo. Wis kepareng nyuwun nyidam sari wis diaturake. Heeh. Ki request saka panjenengane Mas-mas Sontonayan ID. Oh iya. Apa iki teko meneh? Ya nganggo wadah jarum. Sugeng dalu nderek nyuwun sekar tembang kangen. Ya salam kagem Mas Ipul ingkang nembe streaming saking Eko Temanggung. Wayangane gayeng tur mesti saru. Ki mesti kulino banget nonton aku. Iya. Ya ora to no. Ya. Ya saru ki jane iso dipirang pirang-pirang perkara. Pirang-pirang perkara piye? Watana aja mloho, aja cetha. Mloho cetha tegese nyebutake sesuatu yang jorok dengan kalimat yang betul-betul itu namanya. Engko ndak cah cilik do tiru-tiru. Ya. Ning nek sing dong kuwi piyai sepuh, piyai sing wis nalar, kuwi ora saru wong ya do nglakoni. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Dadi kanthi sanepan wong ya kabeh iki hiburan kok no. Iya. Tumrap aku nek kaya aku ngene iki ora kok lekoh, ora kok saru ning sing dong kuwi piyayi 20 tahun ke atas sing wis do omah-omah. Oh iya, Monggo saiki dipun aturaken ya arep dikaya ngapa iki ya mengapresiasi pertunjukane awake dhewe penyanyi Mas sapa sing kepareng nyuwun iki. Salam kagem Mas Ipul. Iya. Saking Eko, Mas Eko Temanggung, adu-adu saka Temanggung ya rawuh mrene. Ono ya, Mak. Iya. Sesuk nek kepareng isih kepengin mrisani ning tlatah kene ya ning Petarangan no. Oh iya. Tanggal 11, tanggal 12.
wulan iki sowaning petarangan paraan. Oh iya. Sesuk men padha sing kersa lan seneng men padha rawuh mrana. Tembang kangen, ayo Mbak Ikan dhisik. Ya. Diaturake, mengko sing Elisa men ditanjakke wektune. Ya. Mau bengi ya pas jam Yamin iki sotone metu. Ya. Saiki ya pas Yamin iki sotone metu. Apa pancen wis di-planning ya, Nok? Ya. Engko ling godhog yahine pas mateng semene dicurke terus diterke. Ya. Jeneng apa-apa ki wis dirapatke bareng-bareng. Ya. Wis ora adem kok kaos kaki iki sing tok. Kaos kaki iki apa? Adem kok, Pak. Ora wae nek karo mambengi jauh lebih dingin tadi malam. Deloken saiki pira? Anu apa jenenge iki? Anu berapa derajat? Berapa derajat? Paling 22. Hah? 20 ki wis ora adem nek cara ngene dhewe wis nganggo AC 20. Apa 20 derajat ki nggo turu penak banget. Kalau adem ya. Panjenengan ning isor brencong dadi. Lah kok nang kene apa piye? Benangan. Entuk po. Entuk wae aku ki bebas kok wonge. Kok nang ngarepku kene. Lah wong apa nggon dhuwur sinden kok ngekeki blencong. Ya ora apa-apa. Nek rumangsane aku malah ono sing ngelokke kok. Dalange kae ora adem wong kaya kuthuk. Kok kaya kuthuk. Kae lho anak pitik dinaike neon kae lho, Nok. Iya, ya wis ora apa-apa. Ora adem aku nang kene santai. Ya. Iki sing do kademen no. Tesih do kademen. Sapa? Wiyagane kabeh do kademen. Wong do gayau. Oh, aleman to. Wis ora ana apa-apa ya wis ora adem ya gulune diblebet sarung. Iya, men ketok ketoke kaya setengah masuk angin kae. Engko men dinahi dhuwit nggo suntik. Aku apal kok. Awang wis ora adem tenan kok. Iya, nek mau bengi pancen aku percaya, mau bengi adem iki pas gara-gara kae wong tangan kowe tak ngerekne iki wis krasa keju-keju dadi wis betul-betul dingin. Nek saiki iki wis ora. Ora sanggo kaos kaki ngono barang. Lah napa to? Nah, copot kene. Ganggu napa? Ganggu pemandangan ora. Wong wedokne kaos kaki ora apik. Ya, tembang kangen Mbak Ika, tembang kangen ya diaturke. Kenyapa to pipun? Rasah. Sampai ngono kuwi. Jare ganggu. Kaos kaki ambune teng-tengan iki. Ngapur. Kaos kok kene iki mau tak ngenani iki mambu apa to iki? Nek walang sangit kok ora ana bareng tak mat kaos kaki Ika. Iya. Seminggu dinggo. Wah, edan kowe iki. Napa? Kaos kaki seminggu ra ganti. Betah men lho. Ya betah. Iya. Aku nggo kandel ora ganti kukur-kukur terus kok gatelan kok. Napa? Kathok. Kathok jero iki lho, kathok dawa iki lho. Rumahmu ora rangkep kok lho iki. Kene ya rangkepan jarene. Lah sak karepku arep ora rangkepan tenan. Piye? Iya. Biasane ora tau rangkepan to. Wong kewane cilik-cilik wae akeh banget kok. Iya. Mun nek nyokoti ngendi-endi? Heeh. Monggo. Tembang kangen dibawani. Ya. Monggo Mbak Ika. Aja turu. Ora. Sare kaki. Wonosobo kene iki anu apa jenenge iki makanan khase karika. Ya. Karika. Gawake Pak Gatot ki mau karika pirang dus kae mau wis tak lebokke mobil. Ya. Karika. Nek nggonamu rak Wonosari ngono kidul ki saiki sik ngetren walang. Heeh. Ha iki kene gangsire gede-gede mbok tok goreng. Ya ora enak to Pak ngawur. Kowe sing ngomong sapa? Enak napa? Wah enak. Ngungkuli walang gangsir ki malah lemu-lemu. Gangsiri sik kados jangkrik niki wae to. Iki mau lho sing mleper gede-gede mau lho. Ya, ya sak walang-walang cara Gunung Kidul kono.
Oh lah nika si Wahyu nyambi golek. Lah ya kowe sing entuk 2 botol kae jare muni arep digoreng kok ya. Arep tok kapake yuk ajeng kula goreng niki enak banget gurih ngungkuli walang. Iya. Iki ya putul iki yo. Heh? Putul. Putul ya apa? Niku lho. Ireng-ireng. Oh, kaya ngono kuwi nek nang nggonamu ya dipangan. Lah nggih. Putul. Enak. Iya, yo gragas kuwi kok. Ya ora gragas wong ya kabeh dodoyan kok Gunung Kidul ya apa-apa dipangan kewan-kewan ki. Ha iya, mulane kewan ki nek dilairke nang Gunung Kidul ki wis atine wis trap-tapan. Dadi takon karo sing areng lairke, niki mengke kula lahir teng pundi? Gunung Kidul. Mati anu. Mesti dipangan nang kono. Iya. Nyatane ya nular. Ha iya. Ngendi-ngendi ya do kersa. Walang ya pancen yo enak tenan kok, Nak. Iya, dadi goreng pedes kae jan. Wah, saya ora dilangi sutange. Heeh. Nyokrot. Ya. Nyangking bokor kenca. Ya. Nyaiknya kaya ngene iki to. Apa to? Putul. Pundi? Ha kuwi mati bok. Nek nang nggonamu wis tok tubruk kuwi. Tok goreng wah gayane nang kene. Aleman. Kok aleman lho jenengane ngoncali kewan urip kok. Nek mati ngono ya. Anjaluke doncali apa? Duit apa ngono. Padha wae aku gelem doncali duit. Nyangking bokor kencanane mulane nek joget ra tau pener. Ayo sambele akeh banget kok. Kae kalau sindene sing nomor 2 saka kidul kae lho. Lagi sambel lagi dideleke wis dijukuk wis dinguk. Iya, nek ra konangan aku wis ciduk. Teleno. Mangan wisan. Ya. Isine Donga diampet sedilo-sedilo. Wangune wong Jawa ki ya nek disuguh. Kelek ngono ki nek durung sing nyuguh muni monggo dipun dhahar, ora wani wong Jawa ki nyekel maem. Aku iki jagongan nek disuguh wedang nek monggo Pak dipun unjuk ora tak ombe. Urung dimanggake wis diseni sambel. Wis gak dipangan. Ayo. Sakake lho, ngelih lho. Ya ben. Tegelan lho jenengan iki. Ya ora apa-apa kok. Iki men nuturi tata kramane kok. Tata krama iki nek dimonggo. Oh injih matur nuwun. Kuwi wis sosok wong Jawa ki sok nolak. Apike wong Jawa ngono ki lho. Monggo dipun dhahar. Sampun matur nuwun. Sampun wala wau sampun wonten mriku sampun dhahar. Sampun nedha, sampun tuwuk. Monggo to. Sampun matur nuwun ra kitangkon njupuk ning tata kramane ngono kuwi. Ora kok urung-urung wis disoki sambel. Ora dioblek-oblek ndak mahajur. Tomeng kari mangane kok dolak-alik. Ayo iki. Sandang kelawan pangan ya iku dimatke engko dikira iwak bul laos. Ayo rasa isin.
Mempeng le nyiduk. Kowe. Awan. Ya iku bagian nipun ternyata bareng tak bandingke wayangan cara mbiyen lho saiki iki beda ya Mak. Beda. Tata kramane Wiyagara Sinden wae beda. Iya, wong bapakku ya dalang. Piyai Santanyayan ngene mesti ngerti. Almarhum Ki Suparman kae bapakku. Wo, wis tau ana sing mrimbali mrene mbok menawa. Nek mbiyen sinden sing digawa bapakku ki anggere muni tekan nggone karo sing di omah, monggo budhahar ngono kuwi mesti injih matur sembah nuwun. Mangke gampil. Nah, ngono kuwi nek sinden biyen nek saiki rung dimanggake iki segane nek ndi iki segane malah takon sik ya ora apa-apa ndak malah sakit ya kok bar kuwi memek obat terus bobok ya pijik sik ayo iki wong meleksa barna rimo monggo sing biasane drembo iki ayu karo tatin kowe diampet to meneng wae wong saka kene suarane wis yo mangga tembang kangen yo hey yo
suasanane tambah meriah ki anggere ngene iki no. Ya. Le joget Mbak Ika ya. Wae mbiyen bekas penyanyi dangdut to. Oh. Ya to, mulai nek goyang jan sip. Ngono iso biyen dek jaman nyanyi dangdut ki nyanyi nang kene bokonge iso tekan kretek kono. Ya ora kok ya. Wah jan iso melar. Heeh. Ayo si podang kuning. Ya saiki julukane si podang kuning. Elisa Orkarus Alaso. Ya iki pamundutan saka Pak Gatot karo panjenengane kanca-kanca saka Setan Sontonayan ID. Mbok ya.